niku lek geget tae kula. Matur suwun nggih Bu Sulika juga Ibu Eni. Ibu Eni Sagita, Sagita apa? Sagita, artis e Sagita. Pokoke penting ki dulure kabeh lek meru meriah nagung budaya lek nyawer-nyawer alhamdulillah matur nuwun sanget tambah rezekine sedoyo nggih. Barokah amin. Iki mau dilihat rong sido nyanyi. Nenek dok maju dok, iya, iya. Milah apa lagi dok. Permintaan dok, kasih tak sampai soko pemuda. Pemuda Gresa? Gresa. Lumbung mas? Nggih. Eh, ora-ora. Eh? Korea? Ayo nyawer kok Korea duwi akeh iki mesti ayo. Ayo, ayo, ngono kok, ayo, ayo, ayo. Eh? Eh? Opa? Opa. Yuk, semoga. Yang dari Kembang juga hadir. Yuk, semoga Kang Mas. Kasih tak sampai Lia Aulia. Selamanya. Aku
Tuan rumah prasasti cinta, terus bapaknya caping gunung. Tenang aja pak. Panjirnya kok pak, sampai ada wakwek. Tenang aja, kok dicekel nanti lho. Lagunya nih mau wanya terus wes. Wes ingeti kok, karep nyawer kita. Apa ndak? Payu. Oh, sayang Jawa. Soko kembang. Kembang. Dimainin di winganan nih yo. Kembang. Ditunggu ya Mas Bro. Nah, ayo monggo dikasih prasasti cinta. Jenengan ketoke GGT ngoten lho, Pak. Empun awani pinten ngoten lho. Nek jenengan wani 50.000 tak disekno ngono. Amboten Pak Guyan. Tenang ae, Bos. Mungkin diaturi lagune. Thank you.
rasa cinta tak serupa. Kehidupanku, kematianku, hanyalah untuk dirimu. Cintaku hanyalah padamu, tuhai kekasihku. Sayangku hanyalah prasasti cinta samun buat tuan rumah. Buat tuan rumah sudah semuanya lagunya ya. Yang dari Kembang le ono usulan nek yo. Iki sing kok nyanyi Wulan. Nah, iki Wulan, Mas. Milih Wulan. Wani piro? Sayang campur sari Kang, Mas. Wis lah lah 10.000 yo lalah. Ayo ndek. Sayang dangdut. Piye ndek? Sayang dangdut. Dangdut jalukane. Campur sari campur apa dangdut? Sari. Pokoknya sayang ya campur sari ya lah. Yuk campur kan sari kan Mas. Nggih badhe niki caping guna. Badhe niki caping guna nggih Pak nggih. Heeh. Saake saking Kembang fan-e Abi.
Cindang tiwene iki. Ketok iki angel iki cul-culane iki. Sik pengguri kok angel ora karuan. Kok nek angel diperkosa wong loro. Iya. Ayo. Sokare bisa. Juga buat kue tuan rumah matur nuwun sangat. Matur suwun nggih kagem Pak Indra sak keluarga. Mugi-mugi sak bibare nimbali Agung Budoyo rezekine tambah ageng. Seger waras awake, diparing ana panjang yuswane. Amin. Diparing ana tambah rezekine ingkang barokah. Amin ya robbal alamin.